cetakan saking nabi piyambak sedaya roh punika napa istilahnya bersolawat dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Memang salah jenengipun Allah Subhanahu wa taala sing wawune Kanjeng Nabi tasih berupa roh, kemudian Allah Subhanahu wa taala niku damel surah utawi bentuk fisiknya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang bentuk punika fisik punika manggih dalem donya nggih sami kados niku wau. Nah, sasampunipun Kanjeng Nabi dipun damel surahipun bentuk fisikipun punika sedaya roh dipun perintah dumateng Allah diken ningali surah Kanjeng Nabi punika. Nah, sebagian dari mereka dari roh-roh sedaya umat punika wonten sing saged ningali misalipun dipun sebat niku sebagian ningali kepalane mustapane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, gara-gara niki wau piyambake niku tentunya mangke dipun takdirkan Allah Subhanahu wa taala menjadi seorang pemimpin. Terus semua roh yang bisa melihat bentuk fisik bagian mustaqo kepalane Kanjeng Nabi punika mangke dalem niku asal keistimewaan mereka menjadi orang-orang yang sukses. Nah, niku sebagian mereka ningali bagian peninggali Kanjeng Nabi tok, namo peninggali. Mangke dalem dunya piyambake dipun takdiraken Allah Subhanahu wa taala dados tiyang ingkang hafal Al-Qur'an. Nah niku sak terusipun. Dan mereka yang tidak bisa melihat surah Kanjeng Nabi di dunia, dia menjadi orang yang kafir, baik itu Nasrani, Yahudi, Majusi dan lainnya. Nah, yang dimaksud takdir itu ada sebabnya, yaitu ketika rohnya tidak melihat atau melihat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sedaya punika sampun tertulis teng Lauhul Mahfuz sebab kejadian iki wau. Tapi walaupun menawi pembahasan takdir, walaupun takdir punika sampun dipuntetakaken, tapi Allah Subhanahu wa taala niku tetep memberi pilihan dumateng kita sedaya menawi kita niku doanipun ta'alluq kalih yaitu kata Kanjeng Nabi kepada Allah Subhanahu wa taala kuat nggih, insyaallah Allah Subhanahu wa taala bakal maringi ganti ingkang sae. Sebab niku nggih dipun sebataken wonten Al-Qur'an. Insyaallah mangke wonten bab piyambak. Nah, iki kita masuk teng bab ingkang kaping kalih nggih punika fi khalqi Adam. Mangke kula niki wau dipun dipun menawi metodene niku dipun maknani nggih marhaba. Insyaallah iki kita maknani gede-gede terus mangke langsung dipun jajaraken mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Ila anqal al-bab ats-tsani fi khalqi Adam. Al-bab utawi bab ats-tsani kang kaping loro iku fi khalqi Adam ing dalem penciptaane Nabi Adam. Qala Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Qala Ibnu Abbas radhiyallahu mugi-mugi dari sinten Allah anhuma saking Ibnu Abbas. Ibnu Abbas niku sahabat Kanjeng Nabi, salah satu sahabat yang kathah meriwayatkan, beliau hafal banyak hadis dan banyak meriwayatkan hadis dari Nabi Muhammad, bahkan ribuan ingkang dipun hafal kali beliau. Nah, Ibnu Abbas punika sepupune Kanjeng Nabi. Ibnu Abbas niku namanya Abdullah bin Abbas bin Abdul Muthalib. Punika sepupune Kanjeng Nabi. Sepupu plus sahabat yang kathah meriwayatkan hadis dari Nabi. Khalaqallahu ta'ala jasada Adam alaihi salam. Khalaqa nyiptaaken sinten Allah Ta'ala jasada Adam, jasada Adam ing jasada Nabi Adam alaihi iku tetep ngatasi Nabi Adam assalam wa keselamatan. Min aqali dunya saking pira-pira pikiran dunia. Terus
Didawakan Sayyidina Abbas niku bahwa Allah Subhanahu wa taala niku nyiptaaken jasate Sayyidina Adam alaihissalam niku saking beberapa tanah yang ada di dunia. Jadi diambil dari banyak macam tanah. Faraqsuhu min turabil Ka'bah. Faraqsuhu mongko utawi mustaqone Sayyidina Adam iku min turabil Ka'bah, saking tanai Ka'bah. Jadi bagian mustaqone Kanjeng Nabi punika dipun pundhutaken saking tanah Ka'bah. Keranten punika tanah Ka'bah niku Ka'bah piyambak niku sing munceri ngepasi tenggene arsy Allah Subhanahu wa taala. Kalau sahabat bahas bahwa arsy Gusti Allah niku min a'dhami makhluqatillah, makhluk sing dicipta Allah sing paling agung niku nggih harus tersebut. Nah, niku Ka'bah niku status dawuhe dunya niku manceri teng pas teng arsy Allah Subhanahu wa taala. Jadi termasuk sing paling istimewa. Keranten punika bagian mustahil Sayyidina Adam niku dipun pundhutaken saking Ka'bah. Wasudruhu min aqtaril ardi, wasudruhu lan utawi bagian dodone Sayyidina Adam iku min aqtaril ardi, saking dari beberapa arah teng bumi niku dipunpundhutaken digambaraken untuk bagian dadane Sayyidina Adam. Wa badruhu min turabil hindi, wa badruhu lan utawi perute Sayyidina Adam iku min turabil hindi, saking turab hindi. Terus bagian perute Sayyidina Adam niku diambilkan dari tanah Hindi. Nah, itu termasuk istimewa. Teng putih-putih niku sering Hindi niku Hindia niku dipunsebataken dalam kitab, termasuk niki turab Hindi niku wonten keistimewaan. Kula maos tanggone artikel Arab niku bahwa sebagian tanah Hindi niku bisa mempunyai banyak manfaat, termasuk bisa menumbuhkan rambut yang rontok dan bisa menghilangkan racun. Juga pripun niku napa hakikate dipun prosese, tapi wonten tanah ingkang wonten niku teng India. Niku kula maos tanggone artikel Arab. Wayadahu min turabil masyriq, wayadahu lan utawi astolorone Sayyidina Adam iku min turabil masyriqi, saking tanah masyriq bagian wetan. Nah, bagian masyriq niku termasuk Asia menika termasuk masyriq. Walijlahu min turabil maghrib, walijlahu lan utawi sikil lorone Sayyidina Adam iku min turabil maghrib, saking tanah Maghrib bagian Afrika atau Eropa. Wa fi riwayatin ukhra, lan ing dalem riwayat ukhra kang liya, qala Wahab bin Munabbah, qala ngendika Wahab bin Munabbah, khalaqallahu ta'ala Adam alaihi salam, khalaqan dalam Allah ta'ala halimahu Allah Adam ing Nabi Adam alaihi kutatun atase Sayyidina Adam assalamualaikum keselamatan minal ardina as-sab'i. Terus wonten riwayat sanes niku saking Wahab bin Munabbah bahwa Allah Subhanahu wa taala niku nyiptaaken Sayyidina Adam, dan Sayyidina Adam menika saking 7 bumi. 7 bumi ingkang kita hafalken ini termasuk wonten bumi punika wonten Jupiter lan sanesipun ingkang wonten 7 niku. Nah, terus Sayyidina Adam niku dipun pendhetaken saking tanah-tanah 7 niki wau. Niku Ainda Wahab bin Munabbah manggawe Syekh Wahab bin Munabbah. Terus wonten 2 riwayat teng mriki. Tapi yang paling cakep ya punika saking Ibnu Abbas, sebab beliau meriwayatkan
seorang yang meriwayatkan yang dan dekat dengan Nabi Muhammad SAW. Kemudian termasuk sepupu nih, kasih sepupu. Farasuhu minal ardi, farasuhu mongko utawi mustaqone Sayyidina Adam iku minal ardi saking bumi al-ula kang pertama. Terus mustaqone kanjeng Nabi Sayyidina Adam punika saking bumi yang pertama. Wa unukuhu minal ardi as-saniyah. Kemudian bagian leher Sayyidina Adam iku minal ardi saking bumi as-saniyah kang kaping 7. Bagian leher Sayyidina Adam dari bumi yang kedua. Wasudruhu minas salisah. Wasudruhu lan utawi bagian dodone Sayyidina Adam iku minas salisah itu saking bumi kang kaping 3. Wayatuhu minar rabi'ah. Wayatuhu lan utawi kalih astone asta kalih Sayyidina Adam iku minar rabi'ah saking bumi kang kaping 4. Wa bahruhu lan utawi gegere Sayyidina Adam wa batnuhu lan wetenge Sayyidina Adam iku minar khamisati saking bumi kang kaping 5. Nah, terus bagian punggung dan perut niku saking bumi yang kelima. Wa fakhduhu azzuhu minas salisah. Wa fakhdulan utawi pupune Sayyidina Adam wa azzuhu lan apa nginggile pupu niku termasuk bokong niku minas salisah saking bumi kang kaping 6. Wa saqahu minas sabi'ah dan utawi kentol loro Sayyidina Adam iku minas sabi'ah saking bumi kang kaping 7. Terus niku pembagiane wonten 7. Wa fi riwayatin ukhra qala Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Wa fi riwayatin dalam riwayat ukhra kang liya qala Ibnu Abbas Sayyidina Abbas radhiyallahu anhuma radhiyallahu mugi ridani sedaya Allah taala anhuma saking Sayyidina Abdullah dan Sayyidina Abbas. Khalaqallahu ta'ala Adam alaihi salam. Khalaqa ditaaken sedaya Allah taala halimahulih Allah Adam ing Sayyidina Adam alaihi iku tetep atas Sayyidina Adam assalamu alaihi keselamatan. Terus niki wonten riwayat malih nak wau wonten riwayat Sayyidina Adam terus wonten riwayat Wahab bin Munabbah wonten 2 riwayat. Tapi niki Sayyidina Abbas meriwayatkan malih. Terus Sayyidina Abbas niku punya dua riwayat atau dua hadis ingkang dipun criyosaken. Farasuhu min turabi baitil muqaddas wa wajuhu min turabil jannah. Farasuhu mongko utawi bagian mustaqone Sayyidina Adam iku min turabi baitil maqdisi saking tanah Baitul Maqdis. Terus riwayat yang kedua niki Sayyidina Abbas niku menjelaskan bahwa bagian mustaqone Sayyidina Adam niku diambilke dari tanah Baitul Muqaddas atau Baitul Maqdis yang telah kita kenal suci, termasuk yang ketiga tanah yang disucikan setelah Mekah, Madinah, kemudian Baitul Maqdis. Wa wajuhu min turabil jannah. Wa wajuhu lan utawi bagian wajah Sayyidina Adam iku min turabil jannah saking tanah surga. Kemudian bagian wajah Sayyidina Adam niku diambilke dari tanah surga. Jadi bukan bagian bumi khas, sekarang itu bagian wajah. Wa ayunahu min turabitu lisina. Wa ayunahu lan utawi kuping kali Sayyidina Adam iku min turabitu lisina. Tulisina saking tanah kota Tur. Tulisina niku sebuah kota. Nah, terus kedua telingane Sayyidina Adam niku diambilnya dari tanah At-Tur. Tanah ingkang niku sering dipun sebutaken termasuk wonten Al-Qur'an sering dipun jelasaken
suka teng surah mana ya? Niku wonten ayat wana tainahu min jarbit turil aiman. Nah, niku teng mriku wonten kisah Sayyidina Musa. Ketika Sayyidina Musa niku berjalan niku teng gunung. Nah, gunung niki Gunung Tur. Teng mriku Sayyidina Musa wa kallamallahu taklima. Sayyidina Musa niku bercakap atau ngobrol langsung kali Allah Subhanahu wa taala. Nah, niku tenggone Gunung Tur. Terus Gunung Tur niki gunung istimewa sebab Gunung Tur niku merekam percakapan Sayyidina Musa kali Allah Subhanahu wa taala. Termasuk tenggone surat At-Tin gitu sebataken wattini wa zaitun wa turi sini. Nah, tur niki nggih Gunung Tur niku manggene wonten Mesir aboten lagi napa ketika ada terjadi Mesir Gunung Tur niku. Terus Gunung Tur niku gunung ingkang istimewa karena merekam percakapan antara Allah Subhanahu wa taala kalian Sayyidina Musa. Dan dia disebut wa kallamallahu Musa takliman wonten tambih niku takkite takliman bahwa Allah Subhanahu wa taala niku bener-bener napa ngobrol kali Sayyidina Musa niku mirengi niku swara. Terus boten kados namung masuk ke pikiran niku boten, tapi memang mendengar suara. Jadi Allah Subhanahu wa taala niku ketika ngobrol kali Sayyidina Musa niku memang berbentuk suara. Sayyidina Musa niku suara asli. Engkang salajengake wajah bahatuhu niku wau sampun wajah kemudian kuping kemudian saniki wajah bahatuhu lan utawi bagian keninge Sayyidina Adam itu mentura bin Iraqi saking tanah Irak. Diambilkan bagian kening niku dari tanah Irak. Wa asnanuhu lan utawi pira-pira untune Sayyidina Adam iku mentura bil Kausari saking tanah Al-Kausar. Bagian gigi niku diambilkan dari tanah Al-Kausar. Wayatuhu surga Al-Kausar ya. Wayatuhu al-yumna ma'aswabi. Wayatuhu lan utawi astone tangane Sayyidina Adam al-yumna kang tangannya Sayyidina Adam bagian kanan niku ma'al aswabi beserta dengan jari-jarinya iku min turabil Ka'bati saking tanah Ka'bah. Nah, diambil dari tanah Ka'bah juga. Kalau riwayatnya dari bagian kepala itu dari Ka'bah. Nah, ini bagian tangan menurut Sayyidina Abbas dari tanah Ka'bah. Wa yatuhu al-yusra min turabil Faris. Wa yatulan utawi astane Sayyidina Adam al-yusra kang kiwa iku min turabil Farisin saking tanah Faris. Nah, Faris niku nama kota niku wonten tenggone Iran. Tenggone Madinah kota Iran. Niku sebuah kota. Warijlahu ma'asa qayhin turabil Hindi. Warijlahu lan utawi suku sikil lorone Sayyidina Adam ma'asa qayhi berserta ing dalam sertane kentol lorone Sayyidina Adam iku min turabil Hindi saking tanah Hindia. Nah, ini disebutkan oleh bahwa kedua kaki Sayyidina Adam beserta betis niku dipun ambil lagi saking tanah Hindia. Wa almuhu min turabil jabal. Wa almuhu lan utawi bandungi Sayyidina Adam iku min turabil jabal saking tanah gunung. Nah, bagian tulang-tulangnya Sayyidina Adam niku diambil dari tanah yang ada di gunung-gunung. Wa auratuhu min turabi Babil. Wa auratunan utawi aurate Sayyidina Adam iku min turabi Babilin saking tanah Babil. Nah, tanah Babil itu batu sebuah kota
niku tenggene Irak melih. Tenggene Irak nawau Iran saniki tenggene Irak, sebuah kota yang wonten tenggene Irak. Wadhahruhu min turabil Iraqi, wadhahruhu lan utawi punggunge Sayyidina Adam iku min turabil Iraqi saking tanah Irak. Nak menawa wau Babil niku kota yang ada di Iraknya. Kalau yang bagian punggung ini diambilkan dari jumlah dalam arti lebih luas, bukan cuma satu kota. Itu bagian punggung lebih luas. Wabatuluhu min turabi Khurasana. Wabatuluhu lan utawi wetenge Sayyidina Adam iku min turabi Khurasana saking tanah Khurasan. Nah, Khurasan niku sebuah kota malih tenggone Afghanistan. Jadi sebuah kota yang ada di Afghanistan. Wa qalbuhu min turabil firdaus. Wa qalbuhu lan utawi atine Sayyidina Adam iku min turabil firdaus, min turabil firdaus saking tanah surga Firdaus. Diambilkan dari hasilnya Sayyidina Adam diambilkan dari tanah yang ada di surga Firdaus. Jadi khusus yang tidak ada di dunia. Walisanuhu min turabit ta'if. Walisanuhu lan utawi lisane Sayyidina Adam iku min turabit ta'ifi saking turab tanah Taif. Saking tanah Taif. Terus kita bersani Taif niku sebuah kota yang ada di lereng gunung ingkang pundi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam niku sangat mengingat ketika Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku pas masih awal-awal dakwah teng Mekah menika beliau nyari bantuan teng Taif. Di Taif mboten ditampi kanthi sae, malah dihina. Bahkan ketika Rasulullah pulang dari Taif ini diusir. Rasulullah diusir niku sambil dilempari kotoran. Nah, niku yang paling dipun kenang tengene sejarah karena niku sangat menyakiti Rasulullah SAW sampai Rasulullah niku kados napa nggih keluar Taif niku kados disambut tapi dengan cacian. Ada yang melempar batu, ada yang melempar kotoran, ada yang menghina, sampai bagian-bagian tubuh Rasulullah niku berdarah. Niku kejadiannya tengene Taif. Wa ainahu min durabil haudi. Wa ainahu lan utawi peninggal kali Sayyidina Adam iku min durabil haudi saking tanah haud telaga dunia surga. Walamma kana ra'suhu min baitil muqaddas sara mawdi'ul aqli. Jadi disebutkan bahwa bagian Mustafa Sayyidina Adam niku diambil dari tanah Baitul Muqaddas. Diambil dari situ karena niku mungkin asale mawdi'ul aqli karena bagian kepala ini itu akan menjadi bagian untuk akal, untuk berpikir. Karena itu diambil dari tanah yang suci. Hikmahnya ketika diambil dari tanah yang suci, insya Allah akal yang ada di dalamnya ini ikut bersih. Wafatnatun natki. Terus kepala itu bagian untuk akal dan juga ketajaman berpikir dan kemudian supaya bisa melafadzkan dengan baik. Jadi ketika kita itu kadang ikuti yang diparingi cerdas tapi bikin takalam, bikin ngomong susah. Tapi menawi tiang-tiang ingkang istimewa kados punika dipun paringi akal ingkang saya ingkang kuat hafalane, ingkang tajam ketika memahami sesuatu, kemudian fasih ketika melafazkan sesuai apa yang difikirkan. Niku bagian kepala dari gunahu min duraditu lisina soro maudhu istima'in
nasihah. Walamma kana ing dalem nalikane ana apa udunahu kuping lurune Sayyidina Adam iku mintura bidu risinaha saking tanah kota Tur soro mongko ana apa udun iku mau istimain nasihah tempat mendengarkani nasihat. Nah, kemudian bagian telinga itu diambilkan dari kota Tur. Itu kenapa? Karena nanti Allah Subhanahu wa taala menjadikan telinga itu untuk mendengarkan nasihat-nasihat supaya digunakan dengan baik. Walamma kana jabahuhu minal iraqi walamma kana lan ing dalem nalikane ana apa jabahuhu kendenge Sayyidina Adam iku minal iraqi saking tanah Irak sorot mongko ana apa kening iku mau disujudi tempat panggonane sujud. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menjadikan diambilkan dari tanah Irak, bagian kepala diambilkan dari tanah Irak karena Allah Subhanahu wa taala ingin menjadikannya sebagai tempat untuk sujud. Karena niku ketika kita sedaya niku salat niku kening niku kedah nempel tengene bumi, tengene tanah, tengene alas ingkang nempel tanah. Nah, paling ndak niku ketika kita menaruh kapas niku kapasnya dikelong. Terus mboten kedah dipun petelaken mboten, sing penting sampun nempel. Niku termasuk ing surut salat. Syarat sahipun. Surat maudil sujud lillahi ta'ala, tempat sujud kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Walamma kana jabahuhu min turabil jannah, lan dalam nalikane ana apa walamma kana lan dalam nalikane ana apa wajhu wajah Sayyidina Adam iku min turabil jannah saking tanah surga. Sura mongko ana apa jabah apa wajah iku maudi al hasni wazinah. Maka sorong kono apa wajah iku maudi al hasni tempat sing paling bagus wazinah lan berhias. Terus bagian wajah niku diambilkan dari tanah surga karena Allah Subhanahu wa taala ingin menjadikan wajah ini nanti itu sesuatu yang bagus, dalam arti enak dipandang, wazina dan untuk berhias bagi perempuan. Walamma kanat asnanuhu minal kautsar sara mawdu'ul halawah. Walamma kanat nalikane ana apa asnanuhu pira-pira untune Sayyidina Adam iku minal kautsar saking telaga kautsar sara mongko ana apa asnan surat mongko ana apa asnan iku mawdu'ul halawati tempat panggonane sesuatu sing manis. Terus bagian gigi ini Sayyidina Adam itu diambil dari tanah yang ada di Kautsar. Maka Allah menjadikannya itu tempat untuk bisa mencicipi sesuatu yang manis. Walamma kanat yaduhu al-yumna minal ka'bah surat maudi al-barakah wal ma'unah fil ma'isyah wal judi. Walamma kanat lan indal nalikana ana apa ya dahulu astone Sayyidina Adam al-yumna kang tengen iku minal Ka'bah saking Ka'bah surat mongko ana apa ya apa tangan iku maudi al-barakah tempat gone berkah wal mauna lan pitulungan wal ma'isyah lan panggonan apa tolabur rizki, mencari rizki wal judi lan lungo. Terus
Allah Subhanahu wa taala niku mendeke bagian tangan kanane Sayyidina Adam dari bagian Ka'bah. Niku keranten apa? Keranten Allah Subhanahu wa taala pengen jadikan tangan niku bagian untuk tempat berkah. Tempat berkah niku tengene tangan kanan atau tengene kiri. Keranten niku kita adabe kita menawi napa-napa niku kedah ngangge asta tangan kanan. Tangan kanan. Wal ma'unah lan tempat pitulung. Kita bantu tiang-tiang nggih ngangge asta ingkang kanan. Wal ma'isah lan tempat untuk mencari rezeki. Wal judi lan lomo niku berhubungan dengan sesuatu ingkang sae ingkang wonten barokah. Niku dene asta kanan. Walamma kanat yajibu al-yusra min faris sorot mawdi'ut taharah wal istinja. Dan ketika Allah Subhanahu wa taala menjadikan tangan kiri itu diambilkan dari kota Faris niku napa? Sebabnya Allah Subhanahu wa taala niku pengen dadosaken bagian kiri niku sebagai alat untuk bersuci dan istinja. Karena niku kita sedaya niku walaupun belum diajari nggih mun mlampahi ngoten menawi taharah kali istinja niku ngagem asta ingkang kiri. Walamma kana batnuhu min khurasan surat mawdi'ul ju'i. Walamma kanat ning dalem nalikane ana batnuhu wetenge Sayyidina Adam iku min khurasana saking tanah Khurasan surat mawdi'ul sujud. Surat muga ana apa batnuh iku mawdi'ul sujud tempat tempatnya lowe. Nah, terus Allah Subhanahu wa taala mengambil bagian perut ini dari tanah kota Khurasan karena Allah menjadikannya tempat yang lapar. Mungkin niku masing-masing tanah niku mempunyai keistimewaan. Terus menawi wonten sabat nggih wonten sabat. Kados wau menawi Allah Subhanahu wa taala mendidike bagian kepala niku tengene tanah ingkang suci keranten napa? Keranten bagian kepala niku bagian yang paling istimewa. Keranten isinipun nggih untuk membedakan antara hak dan batil kita bisa berpikir supaya pikiran itu jernih dan benar niku diambil ke tanah ingkang suci. Jadi setiap tempat niku wonten berkah lan manfaatipun. Walamma kanat awraduhu min babil sarat mawdu syahwah wal ghul wal ghash. Kemudian walamma kanat indal nalikane ana apa awraduhu awrate sinatem iku min babil saking tanah Babil atau tanah ingkang wonten tengene pundi wau tengene Irak. Tanah tengene Irak niku wau kota Babil. Sorot muga ana apa auratu iku mau diasyahwati tempat panggonane syahwat wal ghulli wal ghash dan tempat tipu daya licik dan tipu daya. Nah, terus Allah Subhanahu wa taala niku mengambilkan bagian aurat niku dari tanah Babil karena Allah Subhanahu wa taala menjadikan itu tempat syahwat dan tipu daya. Sedaya keelekan niku manggone teng mriku menawi boten saged nasarofake ingkang sae. Walamma kanat almuhu minal jabal sara mawdus salabati. Walamma kanat indalem nalikane ana apa almuhu bagian tulangnya Sayyidina Adam iku minal jabal saking gunung sara moko ana apa almu iku mau salabati tempat ingkang kuat. Terus kita sedaya niku ngertos bahwa gunung niku kuat keranten isine watu. Nah, termasuk Sayyidina Adam niku bagian tulangnya diambilkan dari tanah gunung karena apa? Karena hikmahnya nanti tulang tersebut adalah rangka yang menguati badan seperti halnya gunung. Nah, niku semacam niku hikmahipun
setiap tempat wonten manfaat lan hikmahipun piyambak. Walamma kana qalbuhu min firdaus sara maulil iman. Walamma kana lan nalikane ana apa qalbuhu bagian hatine Sayyidina Adam iku minal firdausi saking swarga firdaus sara mongko ana apa qalbu iku maulil imani panggonane iman. Nah, terus bagian hatine Sayyidina Adam niku dipun pedhetake saking surga firdaus. Berarti dikatane pun boten dunya. Sebab napa dipun pendhet saking mriku keranten niku bagian iman. Terus betahke ingkang murni, ingkang sae, ingkang asli saking surga Allah Subhanahu wa taala. Walamma kana lisanuhu minat ta'if sara maudi syahadah wa tadarru' wa du'a ila Allah. Walamma kana lan dalem nalikane ana apa lisanuhu lidah lisane Sayyidina Adam iku minat ta'if saking tanah Ta'if sara mongko ana apa lisan iku maudi syahadati tempat panggonane syahadah wa tadarru' lan dipendhi wa doa ilallah maring Allah Subhanahu wa taala. Terus lisan Sayyidina Adam niku diambil dari tanah Taif sebab napa? Sebab Allah Subhanahu wa taala niku pengen dadosaken lisan punika bagian untuk bersyahadat kepada Allah wa tadarru' lan DP dumateng Allah wa doa lan nyuwun doa dumateng Allah Subhanahu wa taala. Terus ningalikan secara Kanjeng Nabi niku wau ketika Kanjeng Nabi niku dipun usir kados menika niku menunjukkan bahwa ketika seorang biasanya niku pun masa napa istilahnya niku masa kecepet ngoten niku terus nyadake nang Gusti Allah niku tenanan. Nah, niku ujiane ketika Rasulullah SAW niku dipun usir saking mriku Kanjeng Nabi niku sabare tambah kuat. Bahkan ketika itu gunung sing wonten teng mriku niku napa istilahnya matur kaliyan Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, pripun gunung niki kula berkeh tenggene tiang-tiang Taif. Kanjeng Nabi sadar terus boten nggih boten dipun sabari. Ojo, sebab mereka itu masih mempunyai kesempatan untuk beriman. Nah, itu terus lisannya Sayyidina Adam niku dipun ambil lagi dari tanah Taif. Sebab napa? Sebab lisan niku didasarkan Allah Subhanahu wa taala untuk bersyahadat, untuk kita niku jaga lisan supaya napa kita niku DP dumateng Allah Subhanahu wa taala, lan supados kita niku nyuwun doa terus kepada Allah Subhanahu wa taala sehingga piyambake niku termasuk yang saged menggunakan lisannya ingkang kanthi sae manfaatnya lisannya itu dumateng Allah Subhanahu wa taala kelawan syahadah, kemudian menjaga perkataan serta berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Mungkin cukup sinatan insyaallah menjadi pelajaran punika wajib fihi tisatu abab. Kemudian Allah Subhanahu wa taala niku menjadikan 7 pintu untuk bagian kepala. Mungkin itu wonten napa wonten bagian raos niku wonten bagian malih. Insyaallah kita lajengaken minggu ngajeng insyaallah. Mugi Allah Subhanahu wa taala maring kita manfaat dari pun sehingga kita tetap sakit dari ngaos ngalap berkah nambah ilmu, dipun paringi sehat wal afiat, rezeki, amin.